Isih pitu, Mas. Mau baban hawa songo. Pitu ngono lho. Aku kudu bisa ngempet babahan hawa songo. Berarti menungso duwe bolongan songo. Bolongan songo kudu diempet. Contone mripat ki pira? Loro Kuping pira? Loro Papat karo loro. papat Irung pira? loro Jumlahe pira tambah loro? 6 Lambe pitu. Nah, pitu. Sing jalani babahan hawa songo menika. Dados menungso kudu bisa ngempet. Sik pitu urang loro kok. Bolongane songo kok mbok hitung pitu. Kuping kuwi budhek isane iki. Iso. Kuping pira? Bolong loro. Loro, mripat. Loro. Pira jumlahe? Papat. Irung loro. Jumlahe? 6. Lambe? Siji. Pira jumlahe? Pitu. Menika sing jalani. Aja menika. Isih pitu, Mas. Mau baban hawa songo. Pitu ngono lho. Anu sing loro iki jenenge rada uwangel Pak De. Jenenge Masyarakatnya penasaran, Mas. Pitunjukne. Loro ki nggon ngendi? gole sing sitok ning kono. Sing sitok ning kono. Ya ngono halus ngono. Sing sitok silit lah pokoknya.